Drong tak, drong. Nyuwun jalan Mas. Iki tasih alit. Sapa iki, Be? Mas Sigen ki teko lho iki. Jare sing teko niku sinden cilik nggih to. Anu wau informasine Mas Kohar niku kan Mbak Ayu. Sing rawuh niku Mbak Ayu tibane iki Ayan. Oh, anu Ayu Ayan. Oh. Ya ampun, aduh aku Aja-aja sindir kono kesasar rene. Langit, aduh. Ya, mosok iki film. Nyuwun sewu, niki dalangipun Mas Arif Sarjono to mboten? Iki boyo lali. Mas Arif Sarjono kuwi dalang kono sing bengi iki kowe ora melu. Ning ndi, Be? Lamongan. Ning Lamongan. Iki Mas Sigit. Lah aku ya anu sing gregeten karo panitia to. Nyapa? Karo Pak Inggi aku sing gregeten. Mas Kohar. Mas Kohar. Apa? Banere ning ngarep kono dipasang pagelaran wayang kulit dalang Ki Sigit Arianto. Dagelane Andi TBCS. Nah, Fotoku ra enek. Lah iki lho. Weh, Sing marake drendong antar dagelan yo perkara foto iki lho. Fotoku ra enek lho, Mas. mulane nek nyawang banner iku aja mung sekilas, tapi dimatke. Fotomu iku gedhi ana. Gedhi ning ndi? Ning gurine banner. Mergo iku gak sedeng fotomu didekek gurine banner. Delokmu aja kok ngarep, Mas. Lah kudune kok mburi. Lah, sampean iki Lah mburi kono tulisane menerima sedot WC lho, Mas. ora gurine iku cilik ana Pak D. Sapa? Sik sinden kok Pak D lho. Pak D matamu, wedok kok Pak D. Fotomu iki ning kono, fotomu ki. Anu asmane sampean sapa to, Mbak? Kenalne. Inje nek masyarakat gemulung mriki Gesian. anu sik durung ngerti sapa to ke bintang tamu sinden sing ayune jan kimplah-kimplah kaya dudo gule. Iya. Gule kire. Kowe iki modelmu nek ngelem wis gila lho. ngelem sinden kok ya ora setuju. Gule gule kirik iki lho. Kok ya nek pesindian iki mbaya lenggah campur pesindian ning kono. Ya mah to, Mas. Lah ngene iki lah ora ngerti ndi sing ayu, ndi sing elek. Lagi ngaten to, Pak Igit? Leres kok. Pripun wis mirip Fitri to durung, Pak? Aku mau ya kok kono. Ning ndi? Lah ning Tayupan. Alah kleru ya ampun. Nyapon. Lah aku kan biasa sinden iki anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame tak parani tak sindeni. Iki mau aku diantemi wong sak kampung. Lah ngopo? Lah wong kepaten lho, Mas. Aku mlebu langsung nyinden diantemi Mas aku. Sik to wong mati kok arep mbok sindeni ora iso. Lah kleru mlebu kok. Lah iki dikenalke sik pepatah sudah Inji. mengatakan Tak kenal maka tak kaplok. Tak sayang. Tak sayang. Sayang. Ana apa, Be? Apa? Nyamuk ning kene. Ya pancene bengi iki nggone ya nggon ning cedak Tegalan yo. Apa, Mas? lah iki ana lalere bebe kok. Ya laler pancen ya ngono digawe iki ya sosok panganan ya akeh ya laler ya. Apa, Mas? Curut, Mas. Iki jane sinden apa tempat sampah? Sik to. Raiku ora aji belas to. Sampeyan ketok. Sing laler nyamuk curut. Ora sampeyan iki wong iki nyawang sampeyan kaya kesengsem. Seneng. Pesinden. Apa iya ta? Pesinden kok ayune kaya ngono jan jemotos.
Kok jemotos ki. Apa petinju apa piye kok sinden kok Kenalke jemotos. sih. Injih dipun tepangaken warga masyarakat Gemulung. Nami kula Nyiliti. Sing apik nek omong. Aja saru. Sing saru ki lho Wih, sapa? omongan wis cukup ra. Kene gudange para seniman, gudange para budaya. Iya. Jeneng kok saru. Sing saru ki lho sapa? Lah asma jenenge sapa? Jenengku asli ki Litiana. Nek maca sinden iki biasane wong wedok iku ditambahi nyi. Oh. Contone Bu Yuyun. lho, Bu Yuyun. Nyi Yuyun. Lho. Terus Mbak Ida. Nyi Yosi. Mbak Ida. Nyi Ida Lala. Dek Poki. Nyi Poki sapa? Poki. Anu Dek Yosi, Nyi Yosi. Lila. Nyi Lila. Lho, nek wedok ki ditambahi nyi. Nek sampean asmane Aku celokane biasa Liti. Dadi yo Nyi Liti. Aku wis nyiliti Mas Kohar bolak-balik. Mas Soharo. Dalemipun saking pundi, Bu? Dalemipun. Kula saking Tuban mriki mawon. Tubanipun Nggih. Sampun dangu ngenipun nyinden nggih. Sampun, sampun. Alhamdulillah. Rumiyin ingkang nate dipun sindeni dalang sinten kemawon? Dalang-dalang kondang niki Alhamdulillah. kula mboten sombong lho niki Mak Cangi. Sapa sing arep ngebong iki? Sombong ngebong iki lho. Sinten kemawon ingkang nate disindeni? Karanganyar, Karangpandan, Oh. almarhum Ki Mantep Sudarsono. Almarhum. Yogya, Sapa? almarhum Ki Seno Nugroho. Almarhum. Semarang, almarhum Ki Gondobuwono. Almarhum. Ki Narto Sabdo, Ki Gondobuwono, Loh. Ki Gondodarman, Sik to. Tegal Ki Entus Susmono, Sik to Mbak nyun sewu. Surabaya Ki Haribawono. Nyun sewu sing sampean derekno wis sedo kabeh to. Pancen aku sinden pagebluk, Mas. Dadi sosok dalang sing tak elok iki mesti ninggal. Kuwi tenan. Tenan, Mas. Bar nglayu dalang mesti sesuke mesti. Sesuke mesti ninggal. Oh, tapi nek dalang kontene Mas Sigit ra. Lah iki ora rombonganku kok. Nek kene to, Mas. Heeh. Ya nek kene ya aman nek kene, Mas. Sebabe apa? Ya KTP ini kan seumur hidup. Oh, iya iya. iya. Aman nek Mas Sampeyan iki. dipensani bapak-bapak iki lho. Piye, Monggo Mas? kan badhe ngidoni. Lho. Mas, Mas niku nek kene iki ngerti wong ayu ki ya nyangoni apa piye nyapu kok ngidoni. nyangoni. Biasane nyiliti ki sok kangenane nembang apa ngono lho. Lah aku iki ya kene senden serba bisa, Mas. Njaluk apa sampean njaluk klasik apa rekreasi? Aku kabeh Kok rekreasi. Kreasi. lah nggih niku lho kreasi niku. Ora gawe rekreasi. kreasi. Wah, jan wah. Wah, matane dikai beling. Ceketip-ketip. Mas, Piye Mas? ki jane wong ora ngerti make up apa pito Mas Lah jane. iki mbok kaya apa kertip-kertip iki? Ngene iki jenenge eyeshadow. Wah, sesuk iki mbok yo di krimbut. Krimbat Mas krimbat. Krimbat kok iso krimbut. Krimbat iki perawatan apa? Yo rambut. Lah ya mesti jenenge krimbut, nek krimbat kuwi perawatan bathuk. Oh, dadi Krimbut. Lho ning salon-salon ki krimbat ki rambut. Krimbat kuwi sing dhuwur dikrim sing isor dimbat. Aja. lah iki Mang Sinden kok lali ngantek jenggote jek tukul to? Sinden kok iso Lah iki lho deloken to iki lho, lah kek kok jenggote kok tukul. pancen biasane anu Mas suwe prei tanggapan aku ya tukul lali ta ora tak jabuti Mas. Saged tembang. Nggih saged to. Napa ingkang klasik napa Lah ingkang jenengan nyuwun napa? Uler kambang. Iso kok. Lho jone uler kambang, uler keket, uler geni, uler jeruk tak pangan Mas. ben gremeti bathukmu. Iki demit po Sinden kok mangane uler. Sesuk sowan ning Mbah Karto. Mbak Karto. Mbah Karto ya. Anu nyapa Mas nikono? Yo ben dike tumbal. Kok anu melu kene pisane kok medeni. Ora to? silaturahmi. Oh silaturahmi. Silaturahmi. Iya Mas. Sing ulang sawang. Iya. Nembang-nembang. Lagune apa sing Nggih, anu sing Kenal karo para niki. lah iki ya kenal kabeh iki lak korbanku kabeh to Mas. Yoga-yoga iki. Pripun to jenengan niki korbanku sedaya niki. Sapa sing sapa? Alah iki sing pengendange. Sapa? Rangga iki Heeh. gandeng karo aku 5 tahun Mas. Gandeng 5 tahun. 5 tahun Duwe anak. duwe anak siji ra nek ndase. Ya karo Rangga iki. Kaya tauge nyenil. sing iko putra-putra. Iki sing iki Iki anu apa Jaya? Jaya iki. Alah iki jeleput Mas tenan. Aku sampai ra bergaring lho Mas. Jaya iki karo kowe doyan ya. Alah lah aku seminggu ki dijak ning hotel Tuban kono. Terus Terus ora diapa-apane belas Mas.
Akhirnya aku yang bayari hotel toh Mas. Sinden no torok. Nembang. Kapre nembang napa niki, Mas? Terserah Bu. Apa sing mbok senengi apa? Inji. Buliti. Sing anu sing penak-penak itu Mas. Ya sing penak-penak anu. Napa? Alah rasa jeguk. Sinden nang jeguk. Lahing iki. Dehem mbok jegok iki lho. Kok dem to. Sinden apa kirik jenenge. Ayo. Mas Bari nderek niki. Bari yo melu. Niku nggih nate kali sampean. Lah iki pengendangne Niki nek mboten kalih kula mboten ngatasi. Mas Bari kuwi. Mas Bari ri. Mas Bari kamu kok iku tangane iki alus lho. Lah ya alus tangane ning bendina iki kan ngendang to Mas. Iya. Jadi mak tak senengane nek sing dhuwur-dhuwur Bari. Aku ben bengi lho dipangku. Tak langsung di tak. Oh iya, lha ku nek umpama sing seneng karo kowe tukang bas. Loh. Yo sesuai dengan karaktere to Mas, pekerjaane. Lah kok iso iki? Nek tukang bas biasane nek ngonekno Jepethot. lah yo aku iki sampe ora tukul sampe saiki Mas. Lah nyapa? Yo winginane seneng karo tukang bas kuwi orkes kene iki. Luki Nada kuwi. Ya kuwi ben dibethoti lho Mas. Tel. Oh, soyo Akhirnya tak pupuk neh saiki Mas. Kok mbok pupuk iki lho. Lah ben pukul neh. nembang. Nggih. Nyuwun kali Mas Bari. Mas Bari jenengan kendangi sing penak Mas Bari. Heeh. Engko nek penak tak paringi. Arep bapakne. Arep tak lewek Mas. Oh iya. Bari ku senengane sing dur-dur. Yo to. Lah nek ra ngene apa ngatasi to, Bas? Oh iya. Lagune napa, Mas? Mas kok Mbak. Kok iki sinden kok Mas iki lho. Iki bolak-balik kleru wae. Kleru. Ora tau kumpul ngeten iki, Pak. Anu. Lah tapi kena iki sejarah lho iki. Nggih. Suwera ketemu wong loro ketemu iki sejarah. Lah niki nek mboten anu apik tok kene ngomong. nyapa? Bayane luwih gedhi. Iki Mas ya. Ampun nek ora ngerti. Kowe rasa adu-adu ngono ki. Lab lho. Ora. Kok diedit. Nembang. Mas Bari. Senengane ya ngono kuwi lho. Senengane iki adu domba. Domba. Nembang. Nggih. Nyuwun apa lagi? Nyuwun anu pelok man. Wah, pelok. Apa kali sing geder. Sing Mas, gender. Sing geder. Baik. Kenalan sik karo sing geder. Nggih. Niki enggal ta, Mas? Nggih. Sirahe kaya ciduk. Di belakang asma sinten? Milih sing dalu paring asma sinten Kang Mas? Riko. Wah. Ya lagi iki lho. Nyapa? Piye? Enek penggender bocah bagus jenenge Royko. Royko kuwi bumbu masak. Sinden kok kuping Lagi bos. Mas Riko. Nyuwun pelok. Nyuwun ting-tingane Mas nggih. Ananam paciye apa titik Apa tia, apa tekeku, apa tito, apa kitku, apa teye. Lah nyapo kok malah lagu tai. Sinden kok mbok lewat kok guri to, Be? kok latah iramu ting-tingane iku dipasne kok. Aku njaluk pelok nyapo kowe nembang lagu taimu. Lho, kok kaimu. Thailand. Taimu dhewe. Tembange napa? Bu? Napa niki? Sinden. Sing kepenak mang. Yo apa jujur. Geser mriki. Oke, rata Ning mriki sepados. Injih. Aku pancen sinden iki seneng ngono mariwariwi kan. Oh iya. Mau dikai layar ngono apik. Wah, saestu. layar niki ken nyekeli. Wah, sampai parek esuk. Ya kok nembang kok malah. Mas. Lah nyapo aku ditanggap kok nyekeli layar iki lho. Nembang, Mas. Luroji nemo luroji. Nek slendrone Mas. Oh, ganti. Oh, ganti. Oh. Iya. Sinden serba bisa kok. Serba bisa nggih Slendro ngaten iso. iki. Slendro sama napa menyuruh? Anu Sama apa menyuruh? 6 mboten asal 6. Ento. Mangke sing 3 kula sahur wingking mawon. Iki ora utang-utang. Mangsamu kok utang-utangan Lah ya 6. Nek iki kan identik mining Tuban. Laguku ya Tuban. Apa ono to, Mas? Slendro sama. Sri Huning. Wah, Sok. iya. Ampun ganggu lho Mas. Iki Saknene konsentrasi niku lho, Mas. Fokus. Malah kaya baong. Ayo. Halo. Kono. Kono. Kae bagiane kono.
Halo iki kono. Kono Kok halo enggak, iki tayupan kono kok Lah aku ya sok kono iki lho. Halo, kok kene halo. Sriuning Tengger ngono. Kono bagiane kono. Ayo Sriuning. Sri Huning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati Rene bebarengan Gak iya lagune gedhe. ayo kanca edo Sri Wuning. Sri Wuning. Gethuk Mbak niki gethuk. Sri Huning iki lho Gethuk niki. Sri Huning putrane ngabdi Oh Sri Wuning. Mas Sri Wuning. mangsa pati nalikane nguni Blitar aku tot cilik sing kawen Kene. Mah, aku mau geser. Wegah. Kene. Aku wegah geser. Lah opo? Aku satru karo ngono. Satru piye? Gelunganku dipek iki lho. niki nek Mas sing mboten tanggung jawab nggih ngaten niki Lho lah kok iso. Jebule kowe adine TB to. injih nika kakang kula Hengki Tornado. nggih Tok tok tok. Duo gundul ketemu ning kene. Sopo kowe? yo aku iki adine Kang TB iki yo aku Kowe adine TB. Tok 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 tok. Suwi. Sopo iki lho? Adimu lho. Adik kula Pak niki. yo aku iki Anake Mbah Sanjiro niku 6 kabeh niku mriyen macak wedok kabeh. Oh. Masa wedok kabeh. bapak niku sak riyen sakderenge kapundhut menehi warisan injih menika Kang aran Gelungan Tunggul Naga Payung Tunggul naga nyaplok dasmu. maksudnya ini wonten susuke naga Susuk konde. tusuk konden Kondene naga. riyen ku direbutne kalian kakang kula kalih kula Lah, Dik karo Hengki. riyen direwangi pah niku geger geden niku geger ngantos dipisah Sunan Kudus kaya. iya niku alah saestu niku Saestu Mas. Lah kono apa? Niku riyen diparingi warisan kalih bapak. Nggih. Sing kula niku angsal warisan gelungan kebayak kalih jare. Sing kene sing Niki nyiliti diwarisi herniane, Pak. mosok aku penyakit tok Ora tembang digawe sing apik. Oke, sing anu sing hit sing ngetren sing lagi saiki. anu musik Mas Oh, musik kalih Mas Doi. Gelungane digono. Digono, ben kita. Oh, ben kita sepan. aduh Kualik iki lho kualik. Waduh para Lah iya. kualik. Kowe iki rasane karo adikmu to. Bebe iki kok. Besok sing Bae deku. seneng malih Mbah malih. Sing di Ngibur bae. Oh, sing anu jilbabe kuning, jilbabe kuning, jilbabe. Jilbabe kuning kok seneng. Ngersake malih, Remen, Mbak. Mbak? Malih, Mbak. Malih. Oh, malih. Oh iya. Ya, Mbak iki malih ya, Mbak. Kok ngarep kaya kinjeng. Alah, busiket seneng busiket. Alah. Busiket suwi lho ora tau ketemu awakmu. Ndang, mosok to Mas iso. sesuk lho Mas kok nanggap dhewe ning omah Mas nek mung trimo di anu karet kok Ya digawe. rumah saku nondas kok nggo dolanan rumah saku Lagune sing anyar apa lagune sing anyar? Niki nyuwun sewu lho bocange. Heeh. Mboten namung nyanyi, mboten namung joget, mboten namung nyuwara. wis ora usah mbok pamer-pamer nih to Mas Mas tak dudone ben Pak Ikit iki ben Pirsa. iya Awakmu ning kono kan ora patek dinyenekno. Tok tak nyenekno. Kowe ora sadu-adu ning yo penak melo kene ya iki kok akeh-akeh ning kowe sing senengane memecah belah persatuan dan kesatuan lho senengane Ora. Niki nyuwun sewu, mboten namung nyuwun sewu suarane mulute sing apik tapi semua anggota badan iki saged digunakan untuk musik. Mosok. seksine nggih niki TB niki seksine bendina niki kok mlakune kali TB kula Lah endi lagi bisa niki to? mesti mlakune ngarep omahe lah karo aku to ketoke kok gak rukun blas kok calore iki. Aku sok to, Be. Nyuwun sewu. Nyiliti iki iso jalan. Kuping, irung niki dodo nganti weteng niki kabeh saged damel musik. Mosok to, Bi. Nyuwun sewu kula bedet kuping tengen musim muni. tet
Nek irung tut tot tuluk. Mengandung musik. Sinden samene ra ono sing duwe blas. Niki Ora iso mewah. Piye kok coba Jajal meh. nek kula bedhot iki nek. Tet Lho, tut men iki tot tuluk. Apa ya? jam sakale nyanyi nggih saged. masa ta? Lah. Alah jane nyen pelok Mas. Pelok. Oh iya. Pelok. Peloki Mas. Dina Minggu sing tak tungtet. Iya. Kowe ngatut ning tawang matot au tet au tut dung tuluk. Saged mengandung musik mboten usah ndamel gamelan kula cukup tanggapan teng pundi-pundi Ora sak ngamuk. gendoyi Gene wong loro kok kompak. Kompak. Mbok Slendro dipecat. Lah ajeng mecat piyambak kula ya kok. Niki rencanane, niki kan TB pun ngedalke SK to. Oh iya. Pun persetujuan lurah, camat karo Mudin, Slendro sekedap malih dibalekne teng Tebu. Nang doprak ngono lho iki. Maksud kamu Jajal musiknya nenek ya. Piye to? dina ming tuluk. Kok kesusu tuluk iki lho. Ya urut. Tecek iki lho. Yo aku pengen tuluk. Yo malah rusak ngeten iki. Seneng aku. Tuluk. Ayo. Dina Minggu sing tak tungtet. Kowe ngatut ning tawang matot au tut au tet nganggung ka ger nah tuluk tok iki lho. Budine lho, pekso lho. Sumpah lho, Tolok-tolokmu kok kakean. tuluk hernia lho. Tolok kuwi kakean lho, Be. Kowe kakean ngene, oh, hernia lho. Masa to jajal. Pekso. Tuluk. Iki nyamal mbok dodolanan rumangsaku kok iso Nembang. Nggih, nembang. nembang jin. Anu di njaluk Dikancani karo Mbak Waranggono. Presiden ya kathah. Anu nyuwun nyampil Waranggono setunggal, Mas. Ngampil mangke kula beto wangsul setunggal mawon. Aja digo mule. Oh, teng mriki. Ya ning kene wae. Jin. Sing nom apa sing sepuh? Sing kemrampotet mawon. Oh, sing Kemramtet mawon. ora eneng kemramtet iki ora eneng. Lha kan iki katut to niku. Wes, Be. Tolong ya. Aku surat ndek kene. Kowe iki masa Aku dadi dulure sampe 40 tahun lagi gitu. Oh lho. Padha duwe dhewe nek nggih teke kancane. Jadi ku ra iso muni. lho masa nggenmu ora iso muni. Aku ra hernia. Jajal. Tolong. Nggenmu masa ora muni, Be. Jajal, Be. Wong kok soro rumahku ditandake anu mbak-mbake. Nggih, Cobi Mbak Barang Yosi kok. Dian Pratiwi. Mbak Yosi. Wah. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal Wilujeng dalu. Mas Andi TB. Wadangu mboten panggih. Alhamdulillah dalu menika kepanggih kalih panjenengan. Alhamdulillah momenipun tasih wulan Tasih sawal. wulan Panggih Sawal. kalih Mbak Yunyiliti. Oh, Mbak Yuniliti. Sampun halal bihalal. derek. Awakmu wis. Udah durung. Jenengan sampun, Pak? durung. Aku yo durung. Mumpung dipirsani warga Gemulung. Ora ana salah yen awake dhewe ngaturke halal bihalal nglebur dosa ning wulan sawal. Engko wulan sing apik, wulan sing suci. Nggih. Ayo anu dung tong dung dur tong. Ananam pace.
Belal-belal ki yo takbir. Oh ya takbir. Tebir to ya. Iki ceritane suwi ra petuk karo mbake. Yo, Oh, ngono. mbake. Iki Aku dulur sing paling tuwek, Mas. paling tuwek. Iya. Paling tuwek. Iki sapa iki? Iki aku adikmu nomor Adik. loro. Oh, adik. Iki Iki kondi. adikmu nomor 3. Nyambut gawe ning ndi ora mulai? Ndi, Mas? Aku ning Jakarta. Oh, pas ning Jakarta. Iki bojoku ta Be iki? Iki adik iki. Adik. Iya iya. Bojo kabeh dulur. Wah, aku bojo. Oh ya itu to kok iki. kok senengane. Wis esuk kowe melu karo pelok e. Allah, iki ape takbir Be. Allahu Akbar. Kok nganggo mercon selurutan barang. Pak nek riyoyo iku ora nggih mercon ora rame ya, Pak. Ning ya aja mbok arane ning aku ning dhuwur. Mosok mbake kebledosan mercon. Ayo jarak ngapura ya. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, adikku slendro. Cah bagus. Yo aku njaluk pangapura ya Yu ya, sepira kaluputanku muga-muga dina iki dilebur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Yu. Aku ya ngono ya Le ya. Ya Yu. Aku dadi wong tuwek. Akeh lupute kanggo awakmu Le. Ah, wis bar iki mesti nelek bar iki wis nangis iki mesti nelek pisan. Lah kok Aku tabani sapal. aku. Kono nang mlebu kono Iya, iya, Yu, mangan-mangan. mangan. Dulurmu ki akeh sing rung teko iki lagi awakmu dhewe. Allahu Akbar. Lah, Mbak Yu. Ya iki adikku sing paling ayu dhewe. Alah Mbak Yu Kang. Badan yo Mbak Yu sugeng prihatin Iya. ngaturaken sedaya kalepatan. Padha, Menawa padha. nek luputku diapura yo Mbak Yu. Padha. Dina riyaya iki yo Mbak Yu. Kabeh dosane awake dhewe dilebur. Aja ngantek terus mari ngono kok awake dhewe bermarah-marahan. Iya, Ora Mbak. apik Mbak Yu marah-marahan ki. Sing apik yo kudu rukun. Rukun agawe santosa, tragawe Golek Mbak Liya ya. Lah aku. Lah aku ora ngomong kono ngomong tekan dindi. Lah kan aku bermaaf-maaf. Iya padha-padha ya, Di. Mbak. Kono mlebu ndang mangan kono aku wis masak anu sakene tak masakne kabeh kae. Allahu Akbar. Pak. Jangkrik iki kabar kowe. Malemmu wis ora temu. Wah, gawe mas-masan bareng. Wah, ayu lagi sampean malan. Iki kabare jangkrik iki. Mas. Kleru omah sebelah, Mas. Teko-teko nesu kaya ngono ki lho. Saking suwe ra ketemu, saking akrabe. Yo akrab yo ning biasa ae karo Mbak Yune kok iso Iringane sing anu sing rada liyane, Mas. sing rada nges, Sing nges. Oh iya, iya. luntur. Luntur cah. Kok iso luntur Sing niku lho. Telutur. Telutur. Kok iso luntur. Selindro nek telutur selindro terus. Mbak, aku sing teko, Mbak. Adikku. Aku sing Mbak. Aku sing Aku Lah kok iso bengak-bengok nangis. saking Mbak. Adikku teh. Aduh. Kok dijeblok-jebloke Sik. Piye? Aduh iki engko wis ora iso nggo tolok-tolok neh iki nek mbok tatap-tatap ning ngono kuwi. nembang. Wah, kok iso. Lah wong polane wong wedok. Sampeyan Saking nembang. terharune suwe ra Dadetke ketemu. Sri Huning kalau mau dipun bapak. Sri Huning, Cik. Menika ugi disemak saking Surakarta hadining Rat Colomadu. Waduh Pak Purwoko juragane pangestu. Pak Budi Gutara saking Ngayogyakarta, kanca-kanca CFC Yogyakarta, Pak Rukani CFC Semarang Wah, komplit. komplit. Matur nuwun Mas Sun Sandi saking Jatirogo CFC Jatirogo Nggih. Tuban komplit Lumpuk mriki. Mau angsal salam saking Pak Jemblok ngian sedaya CFC ingkang merapat di lokasi. Pak Kades Wolu Tengah nggih rawuh. Oh, Pak Nggih, Kades Kades. tengah rawuh. Nggih. Ya. Niki wau nggih saking
Tuban Kota niku CFC nggih. Sinten Mas? CFC sapa? California Fried Chicken. Cakraningrat Fans Club. Oh lah iya kuwi lho, Cakraningrat Fans Club. Engko digarap Tayub cara Tuban kowe. Aja nganti kalah karo Salah sebelah. kan mriko. Iso. Lho piye to cakrane? Lah bedane nek kene nganggo bawa. Oh ngaten. Entone Mas Andi TV yo duet karo Mbak Yosi Oh Gander. nggih. Putri ya Mbak Yosi. Iki nek cara Tayub jenenge ngrepeni. Oh nggih ngrepeni. Wah, Pak Igit apal ya Mas. mau apal Mas. Pokoke anggere kono sepi berarti lagi ngayak. Oh lagi ngayak. Lah niki kok yo renek sing diayak iki terus piye? Karo andum campur. Kono sempit. Putri kang sulistyeng warani Diajeng Sri Uning. kula wonten dawuh diamput. Diamput. Kan lho sing diajeng lho. Dia Kakang Mas. Oh nggih. Kados pundi Kang Mas? Suwi ora ketemu karo sliramu. Ning ati kaya pengen nangis diajeng. Kok pengen nangis. Nyapa lho kok pengen nangis ki jane. Sri Uning. Rasa kok rungone, kayak rasa kok rungone. Urusane dhewe. Sri Uning Mustika Tuban. Diajeng. Dalem kados pundi Kang Wah, Mas? kaya-kaya ning donya ki ra ana wanita kang bisa gawe sengseme atiku. Kejaba mung kowe diajeng. Kang Menapa Mas, menika Napa saestu? diajeng? aku yo pengen dingonokne. Iya gampang wis tak rasa meri karo tangga. Aku tresno kowe kok sepeda asli yo ngene iki. Iki keluargane sapa lho kok ngredon-ngredoni wong Roman Aku barang. mbok digendong to Kang Mas. Mbok dijejek kok Oh, iya, iya. digendong. Kuwi lho gendongan bojomu kuwi jare cinta bojone yo. Ayo kok iso. Ayo, kene ya. Ayo. Naning. Lho. Iso wae. Yo ngene iki. Ngene iki lho. Putra Kanjeng Toprak pati. Sira lawe. Kok kaya ana sing anyar ning Taman Kaputren iki sapa diajeng? Alah menika Mbak. Oh, Kang Mas. amban. Nggih. Kula Iya iya. sinuwun. Sinuwun. Wiratmoyo. Wiratmoyo. Raden. Kula Raden. Heeh. Kula nembe magang sedinten menika. Wah, magang ya. Kelanjutane piye kelanjutane iki? Saka lulusan saka ndi? Kula saking mriki mawon. Oh, kok kene. Nggih gemolong. Wah, Gemulung. Molong ke, Golong iki seragen. Lah iya kok kono terus pindah rene. Oh iya. Iso nembang apa ora? Nggih jelas mboten to. Lah, Oh, kaya arep dipamerne kok. jenenge mban kene iki kudune pinter nembang. Kok iso terus mari ngono kok. Nong. Ora kae ting-tingane. Duk. Dok prang kong bojone karo. Iki maju lah Juli. Wis Juli kuwi kok sok. Tuk prangkong Coplok. Lanang. Coplok wae ben Lanang. pinter. Wiratmoyo. Ah, ketoke ngono kok ab. Sri Uning karo Wirwiji. Wiratmoyo. Wiratmoyo. Kok prang Gok dhewe gok. Duk. Dok prang kong bojone karo tuluk. Kok isih? Ping dagu wae. Aku iki tuluk-tuluke aku. Nah. Bebela Wiratmoyo. Nano.
Tan wurung sri huning Gugur Mas, gugur. Lah kok aja ngono to? Aku nyawang awakmu malah katut gundul. Enek seriune gundul iku. Loh, Mbak Eni. Ya ampun. Ya sampean jarene canggapan campur sari karo jolang. Lu sampean jare pamit to, Mbak? Karo cakraning rat aku. Masa kaya mbak ini aku. Jan awakmu plek. Ya ampun, Mbak Eni, Awakmu jan pelek tenan lho. Dajak mlakune. Jan wah kaya Eni jan belet. Iki lho. Saya mbak ini aku. Mbak ini nyusul. Emper. Mongko mustikaning. Caplok. Tuba. Oh dipinyaki. Diminyaki. Tak parfum. Parfum matamu. Hituk parfum. Ampun wangi. Nek kita gawe bosok lho. Ora menggino, ora begitu. Ndase Petrane. Supaya ora rombongan. Coba jajal Bener dikut. rusak awakmu Ben tenan. ora nek Nek niki aku tumanen apa piye? Terus mbok semprot hit kuwi. Ora ben wangi ambune. Biasane sok kalau mangsa enek corone ngono lho. Loh, Langsung modal. Mati, Be. Ora apa-apa, bojone ayu, Pak. Sindien. Ora apa-apa, mati kok tapek teko omah bojone. Ijol-ijolan bojomu apa piye? Masa karo dulure ipene ya doyan kowe to. Karo Mbak Ipe ya, Karo Mbak Yumu lho. Lah iki sing jenenge dulur Sinara Wedi. Oke, dan. Pokoknya aku selalu bertukar pengalaman. Yo, coba Mbak Yasi. Digarap tayub Sri Huning karya Mbah Sukron kebacutke Podang Kuning karya Pak Darno ngaku. Halo. Halo nih. Ben kaya oh iki nek joget kaya Karniati iki be. Niki. Iki Karniati awakmu Fitri gawe gelungane gawe. Fitrine Barsih. Nggih. Yo ora ngono kuwi, Be. Gawe lho, digawe. Wis aku pisane melu awakmu. Lanjut. Coba karo iki tok. Oh karek iki tok to ya. Ya iya pisan iki tok. Kaya ngono. Api lho, Pak. Mati lho. Cuma melok kono, Bro. Ayo. Halo. Halo. Fitri. Sri Huning, Podang Kuning. Ayo Ya Mbak Fitri. Fitri. Tri. Fit. Halo Bandung. Nek tayub ki ora Ora Bandung. Kaya malu. Halo iki Halo. opo ning pengrawite, Oh, mergo pengrawite iki aduh. Oh, Ini panggung adoh kono sindire ning kene. halo. Sri Huning, Sri Huning, Podang Kuning. Podang Kuning. Oh iya. Nek ra penting, Podang Kuning. Iki pane. Seru piye? Ah, nganggo iki malah ketok lebar. Kaca lanang. Apik kowe, apik. Aku dapuk sapa? Sun Gukong. Wedok kok. Kowe kaya Meli Monroe lho. Oh saru iki apa melu monrok iki lho. Monroe. Penyanyi kuwi. Maksudnya iki Penyanyi lho. kaya buruk iki begarane Pak Kus buruk iki. Oh buruk mie. ya buruk mi. Aja nganti kalah karo sebelah. Coba. Rempeke kene, rempeke. Ah, Oh, iya, lah, iya, iki. iya. Iki tayub Sing Tuban. kompak. Sri Huning Podang Kuning buka saka Bonang, ya Mas. Piye carane kene apik, kono pindah rene. Sing kene pindah rono. Lho. Ya ora. Terus ya. wayang. Sesarengan Mudi Laras. Iki sing desa lagi teko ngadeg gruduk.
tandur brangete karo tepasan ya kaya singgih srone datang grahitan kang renasa kadange pribadi Wiranmaya putra nira sira lambe hati pati tuban nyimang sirioneng putraning ati wong asa ati nalika ning uni kapupuhing madya lagatuk prang aku kelawan minak singgah katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning senadyan wakasanira praktek masuk vokal lena labun negari esok waning omah wis ora krasan kaluyuran golek sing tak sayang juga itu kaya Karniati mubeng medar kanggan aku goleki orang rasa esok awan nganti wengi kemane manyen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencak ning ngepang kekancangan lain saka kateman sarawe ngoceh dheweke ngalih bencokan kelak tak suwun mbak aja ngedek padang kuning agawe pikir seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga ngerlakan nyanggu sirane ora bakal atiku dadi waliyan yen sepodang andut ati kepranan ora mendok atiku tansaya patrata srahanane sono bekat kulute